Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki lagi nggae video, guys. Awake rungkat iki. Awake rungkat tapi kita tidak boleh loyo. Harus tetap semangat karena hidup ini keras. Kalau kita tidak keras sama diri kita, maka hidup akan semakin keras sama hidup kita. Betul. Jadi kita harus lebih keras sama hidup awake ben dunia itu lunak sama kita. Masuk, ya mas. Ya ini tetap kerja ya, mas. Yo awak orang genah rungkat, jadi ya sepurane ya nggak video ini telat. Soalnya ya awake rungkat, tapi dibungi berdikek no jamu, mas. Ajis kae anak temu lawas sereh dicampur madu kelanceng. Masuk. Lali mantan akhirnya esok-esok wis njenggelek nah. Alhamdulillah. Alhamdulillah tak lepas dari doa-doane panjenengan kabeh dan doane kita bersama ya. Jadi seperti itu. Kene nang di masa kuat ngirim paket ning gone Taiwan, ada kiriman di Taiwan ada satu paket. Itu sekalian kita kirim, sekalian nopoi kita beli bibit wineh sableng, guys. Oke. Kan ini sak dalan, cuman lewate kan kita getas ya, jadi ini sak dalan. Kok mulai lewate kono watu jago. Karena kan iki kan ngawi mepet arah Solo. Arah Solo. Nggone iki dadi kita muter ya. Jadi kok muter guys tadi. Oh, muter geng, getas TPN geng. Karo siapa sama siapa sama siapa lu? Pesugihan kita kakek sama Gajes. Pesugihan ini dewe. Jak putune. Kantor ngawi. Dijar paper dise. Halo. Kalau ngelewati TPN perapatannya dewe. Berapa tadi apa? Telaga Tunggung atau Temulus apa? Ben ngomong Temulus. Iya. TPN. Nek nganan ning Tuwung, lenek ning ngiri ning Getas, ning SMP Getas ngono-ngono kuwi lah. Lagi kita lurus ki elik dalane, guys. Ya masih elik. Kok iki melu kengko perbatasan Jawa Tengah, Jawa Timur. Elik, Jan. Jene kurang lebih 5 kilonan mungkin. Sekitar segituan, kurang 5 lebih. 5 kilonan besok dalane lho barang ini. Karena pembangunannya memang urung tutup ya. Urung bar. Urung bar kagak dirampung no pisan dalane pedot paling. Muga-muga ngoten terselesaikan. Amin. Duh, dalane kok ngene iki, guys. Tapi ya cuma 5 kilo mari ngono terus apa wih aspal sana timur ini saidik ya nih mungkin sekitaran 1 kilo ya wih terus aspal itu wis aspal terus wis apik pisan guys terjaga cuman jauh lebih tebu cedak lewat gini ya betul ini dalane yang ini ki asolole gadul-gadul dongling-dongling terus pelan-pelan nyetere ya. Sayang kendaraan nih. Soalnya kalau kita lewat sana Watu Jago kita muter kejauhan. Kalau semua nggak lewat kene itu balik meneh muter ke sana ning Ngawi kota. Berarti jauh sekali. Ngono. Lah iki yo kae. Lewate dalan-dalan koyo ngono kuwi. Kono lho kok nyoncok rai kuwi iki. Nek sing ngomong awak mulai nek ana calling guys. Calling. Bismillah. Dalane koyo ngene, dalane. Dhisik jaman cilianku kuwi, guys. Kaumah cah nom-nom ya. Iso metu ning daerah kene iki dhuwur sithik kono engko jenenge iki Anggin-Anggin ya. Anggin-Anggin. Lah kono kuwi jaman era kondisi jaman cilikanku kono kuwi tempat nongkronge anak-anak muda khususnya wong desa Getas, desa Tlaga Tuwung. Iku mlumpuke do ning kono kuwi. Donya apa ya wis do balapan, balapan-balapan liar ngono kuwi.
terus pokok melompok-melompok lah ya senek apa wong janjian gendaan apa jaman cilik-cilik ini saya pacar-pacaran ngonokwi yang ngonokwi lah pokoknya lah pokok neng desa khususnya Telaga Tunggrono iso metu neng kene iki wis the best guys sudah apa ibarat kata wong duit-duit wong gaul kene iki wis kono iya iku dhuwur sithik kuwi lah kono guys sing kene kono wis tramono wis wong gaul lah wong cekelan duit wong cekelan motor katakanlah wong tua iki wong iku lah tramono. Nah aku iki adalah salah satu anak muda yang tersisihkan. Jadi gak pernah merasakan ngene-ngene iki, gak dibolo, gak diajak zaman dhisik iki. Ora pernah aku merasakan dunia ngono-ngono kuwi ya, karena aku mau tersisihkan. Nah, niki iki. Ramono ya. Wes mulai kene sampai pengono, guys. Karena wonge katrok ya. Tapi terasingkan zaman dhisik. Gak dibolo kasarane. Karena wonge jompo. Pemenang aku ya melu wong terus kan ya ket kelas 5 SD kan wis melu wong lha iki niki dadi wong sing iso merasakan ning kene iki wong gaul makre aku dhisik cremono dipengaruhi rokok apa gak gelem guys dikongkon rokok kaya kanca-kancane ngono kuwi gak gelem soalnya jaman cilikanku dhisik iki nek gak rokok dilok-lokno lanang ora rokok dhisik diecengi ngono dadi mentale dijeblokne ngono-ngono kuwi pokoke anggar gak nuruti apa lingkungane gak gelem apa jenenge ngerokok ya dilok-lokno ngono kuwi ana-ana ora gelem rokok ngene-ngene akhire dilok-lokne sing apa kuwi aneh-aneh lah terus dikucilkan karena aku gak gelem melu-melu rokok api ini sih, aspalnya jangan nyara-nyarai kaya jangan ini jahapi lagi? mungkin pengucilan itu masih terjadi di era sekarang ketika kita tidak bisa mengikuti apa circle teman ya. Kita nanti mentalnya dijatuhkan supaya kita itu ikut-ikutan yang enggak benar kan ngono ya. Jadi bersyukurlah sampean sing dikucilkan nanti itu besarnya itu nanti insya Allah apa namanya akan ini amin kehidupan yang lebih baik amin seperti itu ya dalane ya kok ngene iki sampean tajak tamas ya jungleng guys ya ini Kalimantan TV ngupload se ininya dulu ya seadanya guys soalnya apa ya rungkat rungkat entek-entekan entek-entek kabeh ini full tebusan guys full tebu kayaknya anjir tengen kanan kiri wabeh wis full tebu lah kok nopo-nopo kan gelok terus tebu kabeh ya wong nandur jagung terus hampir gak enak nih kayaknya full sama jeruknya tebu kabeh. Kabeh tebu kabeh. Ya mungkin beberapa kan ada sing jagung dhisik guys, cuma kan wis jenenge lian-lian iki wis tebu ya mau enggak mau tebu pisan. Kok iki ya iki jagung. Sampeyan yang ngarepe ya tebu. Lah iya. Jagung mengko ora urung ya. Dadi tebu. Cuma tebu iki memang modalnya luarang di awal tenan. Bibit wae sarete puluhan juta. Iya. BBT Salawati sih guys. Jadi memang nek bar kuwi memang perawatannya gak oke, gak larang perawatannya ki. Bar apa jenenge? Setahun kuwi cara perawatannya kiringan terbukti untuk kedepannya. Cuman opo berat di awal kan untuk pemula tuh berat di awal karena memang mahal sekali ya untuk ukuran awak EDW kok sarane nek wong koyo ekonomi awak EDW tuh wah besar karena
BBT tok larang. Larang. Sak trek iku wis mahal. BBT-nya. Bukan uang 1 juta, 2 juta tapi 5 juta ke atas. Ya, BBT itu sak rail. Sak rail. Sedangkan ladang kuwi apa ya ombo kan membutuhkan banyak rail. Iya. Tapi ya hasilnya ya luar biasa, cuman nek tebu kuwi, guys. Nek tebu kuwi. Ya gede iso tengku ya. Nek apa jenenge? Nandur apa jenenge nandur pertama kuwi dhek uga cremono sudah luwe akeh kok panenan ke tahun kedua. Panenan tahun pertama dhek enggak begitu akeh ritritane, lah kok tahun kedua baru ritritane baru karena anak-anake akeh. Anak-anake wis akeh, wis kerep, wis tambah-tambah. Seperti doakan guys, bismillah disholawati sik. Itu wong buka pek. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ono. Towo buka ora enak sing buka to. Mergo yo ngono guys, dhisik ya jagung. Kene iki tapi terus-terus dadi tebu. Jati sing tak tanduri wis entek, maune sing tak tanduri wis entek. Dhisik aku nandur kene-kene iki nandur maune jati sak kiwa tengene kene iki melu nandur. Jaman dhisik apa iki ikune pegawene bapake bojone Pakno bojone Ibu Par sing melu kerja ya mantan bojone Mbah Pomo kuwi Mbah Kliwon ya Mbah Sum. Ya kerja padhe bareng aku ning kene nandur kuwi. Tandur tandur janggleng. Tandur mau nih, yo iki kiwa tengen iki kabeh. Kabeh. Iya. Baru nandur dhisik. Lah kan mek dhisik kan melu pakno barang kok melu bojo sing barang tau pae sekolah. Ngarit sapi sono ngono kuwi. Lah kek guys dhisik gubuk sing pernah kita syuting. Dembake. Mbak-mbake kan enek kakek tok kae wong. Tapi sing kene mbo karo mbae. Mbak mbae sing anake sing aku kae. Semoga sehat selalu panjang umur. Sesek iki. Katra. Jantung baik mengarep kono lho ke. Iya. Beh iki nyuteng mosok dadek diomongi to ke. Ora. Lah yen delok to truk iki. Dulul truk iki. Cek minum guys. Kini kita harus di ini guys. Kita tebu arpe. Full tebu kanan kiri. Yo tebu. Bismillah. Yang harap kau perbatasan guys. Perbatasan antara Blora dan Ngawi. Gapurone. Yo kita dan truk ini truk. Tebu truk abuk ngene iki berarti wis 2 tahun wah ya iki apa tebu iki tebu iki gak ero paling 2 tahun luwih sanane akeh iki iso diketaran iki pas panen iki yo nek lagi nandur pertama ya ya ngono kuwi kabeh. Wong kuwi ceramono godhongan pertama. Heeh. Tapi ya ngono kuwi kabeh. Iki pupuk iki ngarep iki. Ya iki pupuk. Pupuk tebu semprot. Pupuk cair. Pupuk cair iki perbatasan Ngawi dan Jawa Timur. Abu iki legi-legi ya apa ngono pupuk iki. Menyengat kok sanget-sanget. Iya. Iki lambune lho. Iki pupuk kanggo nyemproti tebu. Tebu kuwi. Siapa tahu pemilik online ada yang mau tanam saham langsung saja ini guys guys bismillah guys ini guys sampai kono kok enek apa jalan
tapi iki aspal. Iki meskipun gak di aspal, sing Jawa Timur iki diuruk. Diuruk betul. Ratakne lho ya, diratakno. Iki dhisik sing watune gedhe-gedhe lho, guys. Watune gedhe-gedhe. Iki bener dhek gong aspalan, tapi diratakne. Tapi diuruk watu diratakne nek nggone Jawa Tengah kan ora. Urung digarap ya urung digarap, ora diuruk ya ora diapakne ya panggah ndongleng-ndongleng ngono kuwi. Nek Jawa Timur iki kan proyeknya bareng iki. Bareng. Padha ae. Nah, bener dhek e gong aspalan sing saiki ngene iki sekilonan mungkin. Lah kene iki watune yo. Ngene-ngene watune. Tapi iki delok lho wis diuruk rata ngene iki sok enggake. Sampeyan mesti hafal guys. Sampeyan hafal to ae dhewe. Apa yang gedhe ngene iki goyang. Dan ini kayak kalau gesen warah parah kan. Ini sering banjir gini guys. Lewat tuh nih jadi gede nongol nongol loh guys. Sama ini cak ono guys. Apa offroadan? Offroad. Kau Adi itu tujuan pertamanya harus tumbas bibit sih. Soalnya kan memang ben gak muter-muter guys. Jeneng, jeneng, jeneng. Golek duit berarti sewu-sewu rupiah guys. Kabeh ning kok wis dijoli Gusti Allah. Amin. Niat apik iki mesti luar biasa ke depannya seperti ngalon-ngalon padahal niatnya gak menyusahkan uang ora maling, ora nyolong ora lapo-lapo niatnya gue niatnya nyewangi guys, nyewangi saya buruk ngewu karo nulung petani ngonotok guys niatan rio, niatnya badah iya. Wis masuk. Iki wis aspal kabeh iki guys. Sampai nanti sana itu wis ngene iki semuanya. Nek pemandangane ciamik guys, apik pemandangane. Lho. Anggo syuting-syuting kuci-kuci kotae apik ning kene lho. Apik tenan iki guys, syuting film horor ngono ya masuk ini. Setan gelantungan kasarane nggo film-film horor masuk wis ciami guys mantap lho iki botol witek wis klunyur iki sugene guys mulai kene wis klunyur engko sampe lokasi wis ngene iki kabeh menu paling medhot kono saithik tapi vaping intinya kan wes gak setelah iki wes gak ketemu dalane elek pisan. Iya betul. Dalane wes wapi kabeh. Nah, kene iki kan dhisik dalane ya padha ae jongling-jongling. Oleh kene iki. Ya kene iki sampe kono jongling-jongling. Parah banget ya. Nah, iki lho sampe rono. Jongling-jongling. Iki wes halus. Halus sekali. Unit Xiaomi. Wah, lah gak ngalahne. Full tebu. Kayak Cirayu. Terkenal Kecamatan Pitu itu terkenal. Terkenal apa jenenge tebu. Rata-rata wong usahane tebu. Kene iki jenenge desa Glagah. Selang ya kene Glagah Selang guys. Iki mlelune Jawa Timur Belaga Selang dadi kota saing arepe aspal istimewa ya kurang luwih menunggu lah teman-teman dadi perjalanan ini milongan semua dijogo ya kesehatane imune dijogo. Pokone loro aja manja. Yeah. Tetep semangat. Maksudnya awake iki dienggo. Wah, ngono lho guys. Yo.
selagi iso ya, soalnya wong cara minum obat guys. Apa wae kekebalan tubuh wong ku ora podo. Betul. Tapi nek sekali cek iso di nggo nganu ya dinggo, tapi nek memang gak iso istirahat. Ya memang wis cara gak mampu ya ngono istirahat. Nah, awake dhewe iki wong arep istirahat lho, kahanane yo buton duwe. Mongkon istirahat terus piye? Ya, pawone lah yo guling ke pawone. Ora ngebul to, guys, pawone iki. Ono lho iki 0,5 kene. Ya no. Lah yo ora ngebul to pawone, yo ora. Yo no. Pawone yo gak ngebul no, ibarate ngono, guys. Dadi nikmatilah proses hidup ini, dinikmati ya. Jadi sementara ngono sik guys, oke. Di-save dan di-upload dan dhewe gak kawanan lah upload video. Entuk sak. Ya mbon mbah sik konten baru kan. Ya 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 ya. Yo ngarep ora kawon bareng. Entuk sak. Dalanane mbah Pomo guys, kene iki mbah Pomo wis ngenti-ngenti dalanane guys, guys. Wong terus yo urip ning alas. Urip iki mengembala rono rene rono rene. Yang ngono kuwi ya teman-teman, alhamdulillah lah entuk sak konten. Ya, seperti itu guys, cukup. Adewe ya pokoke ngatur-ngatur suwun. Baiki sementara seperti ini. Engko nek adewe wis apa? Ade kan wis ngombe bae, wis ngombe madu. Wis fit seperti ngono ading gas pokoke. Oke, sampean terus semangat jaga kondisi pokoke, terus semoga dilancarne urusane. Julali tuku madu lali mantan ya teman-teman. Oke. Mumpung promo ya. Nanti kalau sampean ngechat Mas Bagus kok belum dibalas untuk hari ini nggih. Berarti Mas Bagus tasik nyetir-tir. Ngono ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mumpung promo ya. Monggo. Ada madu Kaliandra, ada madu Lanceng, Lanceng Multi. Terus madu herbal. Ya, mumpung ini promo besar-besaran, langsung saja, nggih. Langsung saja. Untuk mancengnya pokoknya sampean gak gercep, yo. Saya ke mana? Pokoknya yang langsung sat-sat. Pokoknya mau diarani karo adminnya Mas Bagus, kon pesen terus berarti langsung pesen terus, guys. Mergo apa yo kuwi sithik, mung sampean nek tuku siji ngon tak gak kemanan sampean. Makane langsung dipesan, guys. Jadi ada promo kok nek kurang jelas, kurang lengkap, sampean tanya-tanya di WA. Yo sing guys. Terima kasih buat semuanya. Aja li tutul-tutul abang-abang, tutul-tutul abang-abang, tutul-tutul abang-abang. Terima kasih. Sukses selalu, sehat selalu, panjang umur, bahagia. Amin.